Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu rabi'atu wal isrun tai makalah kang kaping pinten 24 nggih. Iku an Muhammad bin Ahmad saking Muhammad bin Ahmad rahimahullahu taala fi qouli ta'ala wa sayyidu wa hasura wa nabiyyan minas sholihin. Sifatnya Nabi Yahya niku wa sayyidan dan khalid dadi sayyid. Sayyid iku tuan niku sing ngalahno sing ora duduk. Sifatnya Nabi Yahya niku wasayyidan lan dadi sayyid. Sayyid itu maknane tuan niku maknane iku atasan. Atasan maknane boten apa? Tunduk. Eling-eling wasayyidan maknane tuan boten tunduk. Wa hasuran lan hasur iku ora dhewe grejet ambek wong wedok. Layar gopu tegese ora seneng sapa Nabi Yahya bin Nisa ing dalem wong wedok. Lali adzin ora krana apes, ora krana impoten, ora krana apes ben liman isyad berarti balik krana ngalang-alangi syahwate. Beliau bisa mengekang syahwatnya faktor Khalid itu. Wa nabiyan lan Nabi Yahya yo dadi nabi minas sholihin saking kategori wong sing saleh-saleh. Qala dawuh sapa Syekh Muhammad bin Ahmad. Iki latihan ngalim tafsir sangka lafadz mufradat. Terus ada beberapa ahli tafsir saking ulama riyin iku nafsiri Quran lewat napa mufradat napa mufradat itu kalimat per kalimat. Jadi boten ngenteni persusunan kata tapi per napa kata. Dawe saya Muhammad bin Ahmad dakaro nyebut sapa Allah taala nyebut Sayyidana Yahya ing sayyid kita, tuan kita, supane Yahya disebut sayyidan ing kata sayyid atau berstatus sayyid. Padahal bahwa Khalil Yahya iku abduhu hakikate muk kawulane Allah. Kok iso Allah iku sing pangeran kok nyebut Yahya napa sayyid, padahal hakikate Yahya namung abduhu kawulane. Lha niku mergo ngeten. Li annahu krana sak temene Nabi Yahya iku kana iku menang ana sapa Yahya ghaliban ku menang. Cara iki kuno maknane mongal, maknane menang ala arbaati asyae ngatasé papat pira-pira perkara. Siji alal hawa, menang ala hawa nafsu. Ora kowe kan gak tuan ning hawa nafsu tapi buruwe hawa nafsu. Nanti go BPKB ngalor ngidul iku mergo diburuhno napa? Hawa nafsu. Ada men delok WA terus ya diburuhno hawa nafsu. Kira berita artis yang tadi gogeng iku berarti kowe iku uripmu diburuhno napa? Jadi itu gak sayyid belas, no? Jadi darani sayyid itu tuan itu gak terkalah. Kan jadi hawa nafsu kalah, setan kalah, lesanem kalah, sifat apa saja yang buruk kalah. Itu berarti kue jadi tuan di diri kamu sendiri. Karena Nabi nanti dawuh, ya Rasulullah, ketika Nabi kan dawuh tidak ada seseorang kecuali dikalahkan atau digoda oleh setan. Wala anta ya Rasulullah juga engkau tidak selamat dari setan. Jawab Nabi lucu. Ya aku ya digoda setan, tapi tak lono. Jadi wis Islam ning arepku. Jadi wis Islam wis nyerah, napa? Nyerah. Lah setan iku lho barang ngukuru, setane lemu yakin bagus. Dituruti terus dadi napa? Lemu, nak lemu tambah kuat, tambah kalah. Iki jeneng kabduh tapi terusno dhewe. Alal hawa. Dadi sing darani sayyid ya niki kula cerita nyerana jenengan kudu syukur ngaji kula kudu syukur. Dadi di antara teori tafsir itu maknane mufradat, napa maknane mufradat itu kata per kata. Jadi wong Allah itu pangeran, kok darani Yahya niku sayyid. Padahal sayyid maknane atasan. Terus ngatasi sapa? Wong gak mungkin ngatasi pangeran. Jadi Allah nyebut Yahya sayyid mergo ngatasi hawa nafsu, iso ngatasi selerane setan, nafsune setan. Ya, kowe ra ngarah dipanggil Allah sayyid. Ya paling panggilannya ya abdad dirham. Wa ya abdal mar'ah, oh. Lane Nabi nanti buka teng sahabat Ta'isa abdud dinar wa Ta'isa abdud dirham. Celaka banget wong kok kawulane du. Pemane kawulane nglamun tambah elek meneh. Wong kawulane dhuwit sing riyel wae elek meneh kawulane khayal tambah napa? Elek. Ora wong sugih medhit, muga aku sing sugih gerwong tak sedekoi. Muga aku sing presiden Indonesia tuntas apa? Iku malah kawulane khayal apa?
Ora ana donya problem tak iku sombong. Donya digawe liya biwakum ayukum ahsan. Wong tau ditugoni Nabi Muhammad apik-apik wong donya di masalah, cuma tau tugoni wong-wong iku ya tetep ana masalah aneh-aneh wae. Pemene penggemar kalau presiden pilihan saya pasti Indonesia gak masalah, ora tau ngaji yakin ora tau ngaji. Tahu ditugoni kekasih pangeran wae akeh. Masalah mau terima ditugoni balamu iku. Masalah gue pakete wae. Dunia. Wis akhir sampai sak Indonesia sampe Mustafa tok. Jajal. Oh, sumpah. Misalnya jaluk swarga ya ngama. Yo sing paling pura-pura Kanjeng Nabi. Mana mungkin pangeran ikhlas Nabi ini disaingi Mustafa. Ora ikhlas, oh. Ora ikhlas. Ya swarga ndek ra gelem. Imam Musola yo swarga ndek. Angel, apa? Nyimpen wong iku kok neraka ora gelem padahal pantes. Yo padahal pantes. Tapi yo tetep lane ngaji ge wong dene. Kulo nu termasuk kagum ya kitab. Saya bisa alim tafsir seperti ini gitu baru kayak kitab yang di luar tafsir juga. Saya ulang lagi baru hanya kitab yang di luar tafsir juga. Tafsir itu kalau ngarang tafsir itu terlalu profesional sehingga kadang lupa hal-hal yang mestinya terkait lafaz. Itu nak sampai ngaji kados kitab ngeten iki. Jadi memang ya manusia itu tidak ada yang sempurna. Saya sering tahu makna tafsir justru dari kitab tasawuf, dari kitab lughat. Karena tadi, kayak ini kan enggak kitab tafsir apa? Enggak kitab apa? Tafsir, tapi beliau tahu kenapa Yahya dikatakan Sayyid. Ini kan paradok, karena yang mengatakan Allah, sementara Allah hakikatnya adalah Sayyidu Yahya. Yahya hanya abdu. Oh, dikatakan Sayyid itu tuan. Tuan maknanya mengelola hawa nafsu, menaklukkan hawa nafsu. Kalau kamu kan dikelola nafsu. Berarti kau itu tuan tak budak. Budak setan, budak nafsu, budak khayal. Wong turu mek ngaji menang turu, ya budake turu. Anake ceblok iki WA, nang budake WA. Terus saya wae kada terusno. Wes antum sayyidun utawa iku antum apa? Sadat utawa budak? Budak ya apa apa? Budak apa budake napa? Nafsu. Jadi li'annahu Nabi Yahya kok darani sayyid mergo kana ghaliban ala arbati asya. Dia bisa mengalahkan 4 hal. Alal hawa ngalano hawa nafsu wa ala iblis iso ngalahno napa? Iblis. Wa ala lisan iso ngalahno lisan. Lisan iku kalahno Kang. Dadi ora oleh ngekeki harapan lebih wae. Presiden iki ora oleh. Wis tetep lumayan nek presiden wong apik lumayan. Nek tuntas masalah ya akhirat iku. Dunya ya ora iso selesai. Mau dipimpin nabi ana munafik ana wong kafir. Ya mergo dunya iku sigone napa? Gone napa? Masalah biasa wae ana masalah diselesaikan nek iso nek ora ben kok repot apa? Kok repot. Bar ora urusan. Alal hawa ya dipimpin pantes-pantese. Kulo ni pantes-pantese mulang. Terus dadi oke pinter ya angen. Biasa wae. Lumayan sangko ora roh dadi roh. Sangko rondo tapi ora usah ambisi nemen-nemen. Mari kecewa, mari roh. Alal hawa ing atase ngalahno hawa nafsu ala iblis lan ngalahno iblis wa alal lisani lan ngalahno lisan wa alal ghadabi lan ngalahno ing atase sifat ghadabi. Ya jadi mulane Nabi nate dawuh ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Jadi pernah Nabi ngandani seorang sahabat yang sering perjuangannya itu uang di sana ini Nabi ta isa abdul dirham ta isa abdul dinar. Malah nek kitab-kitab Imam Ghazali luwih parah meneh. Dan saya percaya riwayat itu. Nabi nate ngendikan abghadu ilahin ubida fil ardi niku hawan nafsi. Ini dewe pangeran, dewe kanjeng Nabi abghadu ilahin apa? Abghadu ilahin sing ubida fil ardi niku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran sing disembah manusa ning donya iki napa? Hawan. Kok ndak gimana juga? Kita nak nuruti hawa nafsu kebaikan rival kita sampai ndak tahu. Kebaikan rival kita itu sampai kita ndak tahu. Ketika Allah yang pangeran saja fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Tapi kita baru kompetisi pilpres, pileg saja kebaikan lawan sudah ndak tahu. Itu mesti nafsu, tak jamin itu nafsu. Orang kok mungkin wis tak jamin 100% itu. Nah. Wong aku ora apik Mustafa. Ora gampang lho jigoten ngaji kok ngarep ngrungokno mesti ambisine ya mulang. Tapi dia ini iso ngalahno nafsune ambisi terus gelem diulang, paham ya? Kula kadang ngerasa takabur wong kok mulang Mustafa. Jangan-jangan saya suul adab.
Lha kula siap dijajal dekne mulang aku ya siap. Tapi sing ra ikhlas kan luwih akeh. Oh, ana demo nasional yakin. Jadi enggak gampang. Makanya zaman Nabi Sugeng itu kalau di sahabat itu sampai nyuwun sewu pernah ada satu dialek sahabat yang nyuwun sewu orang rendahan, cara zahir orang rendahan digojlok mbek sahabat sing papan atas. Ketika digojlok terus Nabi duka sampai ngendikan innaka umruun fika jahiliyatun. Kamu kalau masih sering menyepelekan sahabat ini karena miskin, kamu itu ada jahiliyah. Itu sahabat yang tadi menyepelekan itu saya fawawah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Demi Tuhan saya tidak akan mengangkat kepala saya sehingga kamu menginjaknya. Itu di depan Nabi. Dan dia terlentang terus sampai orang yang dihina itu mau menginjak. Saking hadman apa pada hawa apa nafsu. Jadi keangkuhannya untuk dihilangkan sampai dia siap diinjak apa kepalanya. Dan sumpah fawwah la arfa'an narokobati hatta tato'ah. Saya ada akan mengangkat rokobah dia wilayah seputar kepala sampai engkau yang menginjak. Tapi dia diinjak sama sahabat yang dihina tadi baru dia. Jadi dulu orang hadman nafsu itu sampai seperti itu. Dan itu disebut Tuhan. Karena hakikatnya sama, kita tunduk sama Allah kan karena kita nurut. Nurut itu karena kalah. Saya ulang lagi ya, kita tunduk sama Allah nurut. Nurut itu karena kalah. Sekarang gue tunduk hawa nafsu berarti karena kalah. Berarti gue yang menuhankan hawa nafsu. Makanya bisa saja orang-orang seperti ini nyuwun sewu digiring ning pangeran itu dalam keadaan syirik. Padahal nek wis syirik itu dosa sing enggak bisa dimaafkan. Itu cara ilmu tasawuf. Dan ini sah secara ilmu. Mergo ayat ara'aita manit takhudha ilahahu hawa. Apakah Muhammad kamu bisa berpendapat ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane? Wis ra iso. Kanjeng Nabi sing kekasih pangerane ora iso mimpin wong sing ndadekno hawa nafsu sebagai pangeran. Wangel. Kakean argumentasi. Ya coba guru-guru sing top saiki nginstruksi alumni kon milih pilpres yo kangenan. Oke, wah Pak Guru terlalu lugu, orang roh info nih. Wong wis do keminter kabeh. Itu paling bahaya dalam ilmu tasawuf. Sampai orang dan itu sah. Aro'aita manitakhila ilaharu hawa. Apakah kamu Muhammad kowe ngadepi aro'aita itu bahasa Jawa piye carane ngadepi wong sing ndadekno hawa nafsune sebagai pangerane. Ittakhadha ilaharu hawa. Artinya gini loh, selama ini kan kita gampang nuduh orang lain syirik. Ya oke lah, kalau syirik resmi ya tentu yang mengatakan Tuhan itu tiga, nyembah waktu, itu syirik resmi. Ada KTP-nya, ada sertifikatnya, itu syirik-syirik yang resmi ya. Tapi syirik tidak resmi sebetulnya sering kita lakukan ya tadi. Ngaji golek duit, abadi. Wah itu makanya syirik seperti ini jenis syirik khofi, syirik yang banget apa? Sama. Tapi sebetulnya manusia itu yang ngerti nak rasa amar, tapi yang belotok. Lho kula nganti sakniki sering njuk sepura bojo kula bukan karena saya inon tuh, karena tadi justru ketika saya menang harus ada hadmun nafsi, nafsu kita harus kita kalahkan. Meskipun istri saya juga sering minta maaf saya karena tadi ini bukan urusan sok bijak tuh. Kula biasa aja sepura anak kula Hasan gitu biasa. Bapak maafin ya tadi janji ndak itu. Karena apa? Ini hadmun nafsi ya, Pak. Hadmun nafsi mengalahkan apa? Hawa nafsu. Kanjeng Nabi dia biasa. Kanjeng Nabi bahkan kalau nyuwun sewu keterucut gojlok sahabat, kemudian sahabat itu gelo, sahabat itu akeh. Itu Nabi sampai ndonga nangis, ya Allah, kalau saya gelakno dekne, semoga itu menjadikan kafarah dia. Semoga itu menjadi apa? Ya masyhur itu kan ditarik-tarik itu. Nabi itu pertama datang ke Madinah, setiap orang itu punya nama dua. Misalnya Kak Mustafa, nih orang itu Mustafa, nundang jenggot, ada sing ngandang kamu jeneng dhisik iku Budiono to. Sugianto sapa. Dia jenenge artis dhisik kau. Nama dulu milenial terus Gapes ya. Nah, ternyata panggilan lakopnya itu sahabat tadi benci. Tapi itu sudah jadi tren di Madinah, setiap orang punya dua nama. Lah Nabi karena nyun sewu ngikuti tren, adalah secara Jawa ikut-ikutan karena Nabi pertama kali rawuh teng Madinah. Ada sahabat yang mengingatkan innahu yakrahu ismahu. Kalau dipanggil itu orangnya tidak senang ya Rasulullah. Nabi langsung minta maaf dan melafazkan satu doa yang saya hafal sampai sekarang.
Allahumma fa'il muslimina adaituhu aw sababtuhu aw syatamtuhu fas'al dzalika kafarata wa zakata wa tuhur. Ya Allah, setiap orang muslim siapa saja yang pernah saya sakiti, yang pernah saya lukai, maka itu jadikan kafar. Kita enggak melukai orang itu bangga. Karena kita kayak punya otoritas kayak Tuhan, orang lain salah kita pasti. Jadi itu jenis abdul nafsi. Di sini buat abdul ghadab apa? Abdul. Nah sebetulnya kalau pilpres ini orang kayak saya semua itu kan normal, jadi ya sudah. Ngakui kebaikan lawan, saling puji, gak apa. Jika pilpres ini gak seru. Baru ujung-ujung di presiden nanya, wah itu baldatun toibatun luar biasa. Orang wes kok fitnah gak jelas. Sakya ini melok. Itu parah. Lho kalau bejenengan takoni apik sampai kula sowan teng mriki lho sampean. Sampeyan arep percaya takoki pangeran. Kenapa saya ngaji seneng yang satu derajat gini? Sebenarnya saya bisa aja minta kursi lugu ning dhuwur sing sirahe Mustofa pas sak sikil kuwi sowan. Tapi kalau paling gak diiling-ilingan mbek pangeran Gusti, saya ini sopan sama yang belajar. Bukti apa? Saya yang sowan ke Jogja, bukan mereka yang sowan ke saya. Iling-ilingan aku cek sopan. Lu gue ge sederajat. Lho soal takdir aku sing mulang itu takdir. Sakjane iso wae dijajal aku sing ngaji gak apa-apa. Nek wani. Nek wani tak somasi. Iblis mulang iki motor. Lah keliru kabeh pasane. Jadi Nabi itu sampai seperti itu. Bahkan Nabi itu sering dahar itu ning lawang ning jaba omah. Saking kepinginnya tawaf. Dan Nabi gak pernah dahar yang misalnya di kursi apa. Sampai dinya sampai sahabat ya orang yang biasa mulia. Jarine Nabi kemangan kalau budak. Bukankah saya budak terbaik? Malah Nabi bangga, diarani budak itu bangga. Bukankah saya ini budak terbaik? Dan Nabi kalau mangan itu rapati priayi. Kayak khas wong awam. Jadi berdahar itu dijine dikelemuti, terus tisune yo nganggo napa? Dengkule napa nganggo napa? Sak-sak ngono. Isore dengkule bahasa Arab sak. Apa? Kentol ya. Kowe iku cara kowe kiai sen to ora? Ayo coba. Sini sing juban-juban ayo coba. Kowe juban diundang bupati terus mangan kok klamuti drijimu. Isen enggak? Ayo coba. Oh, isen enggak? Ning riwayat-riwayat hadis Nabi kalau dahar seperti apa? Oh, isen enggak sak Mustofa isen GRT padahal. Kok darani kedung sangan kok ora tau. Itu pakan perhitungan. Malah bawa warak barang, nak diundang bupati mangan suwisi. Wah, bahaya deh. Tapi bariku juga berkat doa. Jadi Nabi itu saking inginnya melatih tawadhu itu dalam banyak hal kayak orang awam. Belanja sendiri di pasar, ketika istrinya bawa ya nggak boleh, sahabat memaksa bawa ya nggak boleh. Nabi masyhur ngendikan shahibul haqqi ahaqqu ayyahmilahu. Sebagai riwayat shahibul mata ahaqqu ayyahmilahu. Sing di barang itu pantas sing bawa. Belanja sendiri Nabi di pasar. Ya saya ini coba nih isen belanja nih pasar. Kadang belanja orang-orang juga gratisan. Itu akhlaknya Nabi. Akhlaknya rojo. Makanya saya sampai sekarang tiap 2 minggu mesti saya ke pasar. Ada anak-anak terus. Selain niat hiburan, jadi orang awam itu enak. Kalau celok kitab itu biasa tempat. Biasa bisu-bisuan konco-konco itu biasa santai. Giling-gilingan nak kita awam. Wah. Saya ke Joni aku takut kalau bawa minum takut area. Dan itu unik. Uniknya tadi, Nabi itu kan orang hebat. Mestinya orang hebat itu kan disifati Allah dengan sifat-sifat yang super hebat. Tapi kadang enggak juga. Kadang. Tentu Nabi hebat itu karuan. Tapi kadang awal nyifati Nabi ini, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Muhammad aku ngutus kabeh nabi ku ya mangan ya mlaku-mlaku ning pasar iki. Ya sekarang mana siap baca ayat itu? Kamu ini nanti santri tapi belajar dewi. Allah itu pernah nyifati nabinya dengan sifat yang sangat-sangat sederhana. Saya tidak mengutus seorang rasul kecuali mangan ya kaya umumnya wong wa yamshuna fil aswaq dan jalan-jalan di pasar. Jadi nabi itu kayak orang awam dalam perilaku, dalam hal. Tapi nak sholat luar biasa, mulang luar biasa. Tapi nak duniawi biasa gak orang awam. Mulai bojo ngamuk ya biasa, kepengen sarapan jebule rung disediakno ya biasa. Dan Nabi ngeresponnya ya, apa Aisyah enggak ada yang saya pakai mangan sarapan. Buatan enten ya Rasul, idzan asumu tak poso.
Ya santai aja rileks. Kowe ta nyanyi. Gak regani wong lanang. Lah kowe mbok dirego. Ora ono nabi kelakuan kowe niku ora. Mulane kira dadi nabi. Dadi kiai wae ora. Jadi Nabi itu luar biasa. Terus Nabi itu ya rileks. Misalnya wis niat poso sunat ya syaratnya poso sunat. Wis niat poso subuh jam 8 Aisyah masak enak utawa garwane sapa. Ya Rasulullah saya punya masakan kesukaan Anda. So, idan uftir, ya sudah aku rasi do poso. Ya rileks ora kok sok religius istiqomah dalail lho ora ono Nabi. Wae muka ya muka santai wae. Tapi aku ora ngajari ke muka. Oh, suka kriminal ini. Diajari milih sing untungno. Aku wis ora kelakuan Abdul Nafsi wa Abdul Hawa kan kabeh iki. Iki sing Abdul tenan piro? Piro sing Abdul tenan. Piro? Ono ngaco. Tak jak mlebu swarga. Nah, dengan tahu seperti ini justru hebat ketika Allah nyifati kekasih subhanalladzi asra bi abdi. Kowe ra iso muni ngene. Lah aku ora Abdullah, ora Abdullah. Dari sapa kowe? Abdul tenan ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ya Abdul Hawa, Abdul Nafsi, Abdul Khayal, Abdul Pilpres, Abdul Pilek, Abdul apa meneh? Abdul WA, Abdul wes saiki ngene, kena pas main WA gue eling salat apa pas salat eling WA. Saya iki ngono jawaban. Ayo jawab. Ayo jawab sitok. Kayak misalnya ATM ketelen mesin, pas salat eling ATM apa pas ketelen mergo demi salat. Jadi pas nglebono ATM ono Allahu Akbar langsung melayu. Apa pas Allahu Akbar eling? Jawab aja, Bang. Ya saking takwam pangeran nglebono ATM wis mlebu. Ya, orang mbok nek opini Allahu Akbar langsung ndredeg nangis melayu ning masjid. Lali nak ATM wis mlebu. Ana sing tau ngono, ayo tak jam swarga iki. Apa? Apa wis ana adzan, antrimu nomor 3 wis ngerti komat tetep antri. Jawab aja. Tetep antri. Iku berarti Abdul ATM tak Abdullah. Ayo coba, sing jenggoten ayo khusuk lah ayo. Nek sing ra khusuk karuan sing kowe. Apa kowe misale ATM mbok lebokno sonadzan iku tetep mbok terusno apa mlayu. Zaman sahabat ora ono. Zaman sahabat itu sampai transaksi wadarul faida mujali sholati yaumil jum'ati fasau ila dzikrina wadarul fa. Darul fa maknanya tinggalkan transaksi. ATM termasuk transaksi enggak? Tapi saya juga enggak ngajarkan ATM mbok tinggal itu satu-satunya aset ora ngajar ngono. Tapi kan iso di-cancel tak jane paham ya? Rata-rata mbok cancel mbok tokno mbok terus kira-kira. Kabeh sak sing ngaji aku ngono kabeh kelakuane. Oh, tak ulang pirang tahun panjang. Ada perkembangan. Ya tetap jupuk, piye-piye kok tadiul mal wae. Tapi aja terus kok. Ben wiling-wilingan orang lakoni araita manitakhuda ilaha. Lain Nabi Nabi dawuh abghadu ilahin ubida fil ardi iku hawan nafsi. Elek-eleke pangeran. Ya tadi logikanya tadi diarani pangeran mergo top itu kita tundui. Tentu pangeran Allah itu hakikat. Saya ulang lagi, tentu pangeran Allah itu hakikat. Tapi kita tuhankan itu kan subjektivitas kita. Saya ulang lagi, Allah pangeran itu hakikat. Hakikat objektif. Allah pangeran itu hakikat objektif. Tapi perilaku kita menghadapi Allah itu kan subjektif kita. Subjektif kita adalah kalau Allah yang paling top, ya kita tunduk sama Allah, mengabaikan yang lain. Ternyata enggak. Allah manggil sholat, kita demi ATM, demi duniawi, kita ngalahkan Allah, memenangkan uang. Nah seperti ini tuh kamu menuhankan Allah, menuhankan ATM. Nah, makanya disebut abghadu ilahin. Kamu menuhankan gitu. Orang kok terus kayak protes, ya mungkin ku sak goblok-goblok ke wong mengerakno duit ATM. Kita ngaji ra khatam ini. Saya ulang lagi ya, logika menuhankan kan beda dengan Tuhan. Kalau Tuhan tentu Allah ya, kita sepakat. Dan itu absolut. Tapi menuhankan itu subjektivitas kita. Paham ya? Saat Anda mengalahkan Allah demi hal duniawi, berarti kamu menuhankan dunia. Lah kelakuanan cek ngono to.
Lho kula niku bolak-balik lho ngeneng bojo nganti 2 dina 3 dina. Tapi anggere piyambake mun salat utawi terus deres Quran nangis. Ya Allah, masa saya ngeneng orang sing sujud ning jenengan, cek sombong. Saya dengan Hasan itu anak saya, kadang kula gelo mbok perkara apa, kadang yo pengen ngeneng bareng karo sujud. Gusti cek angkuhe kula wong kok ngeneng wong sujud. Kula sajane bolak-balik pengen ngeneng sampean, tapi nek eling sama amal grep udah sujud. Wong kok ngeneng wong sujud. Wong sujude piye yo ora roh tapi wong luar biasa wong sujud itu. Pangeran sing pangeran wae ngelem wong sujud, taro rukaan sujud. Wong pangerane ngapresiasi wong sujud. Ora ana ning Quran ngapresiasi wong sing aktif ning pemilu ora ana. Pokoke melok gak golput ngene cukup ora aktif-aktif banget. Karo dene dia dilurani lha opo komunikasi nang jurkam-jurkam. Dia milih presiden sapa mbok cocoki kowe wanita tanggung jawab ngarepe pengawaran yo wis titik. Bayangane tanggung jawab ning ngarepe pangeran sebenarnya takok pangeran. Lima ada tahtaru hada, walam tahtar hada. Terus dia jawab begini, anahu kada bahmu pangeran akan bodoh di. Sekali-kali bilang pangeran tuh, senangnya kok ada berita nih, anut pangeran hukumnya pangeran. Abal ini malah. Jadi ini harus kita latih. Sehingga saya berkali-kali matur nuwun ke ulama-ulama. Kowe nek alim tafsir tenan, kowe aja mung sinau tafsir, sinau liyane. Kadang di luar kitab tafsir ada mutiara tafsir gak kata ini. Kenapa Yahya yang Abdullah dikatakan oleh Allah Sayyid? Kan gak masuk akal, no? Karena Sayyid maknanya tuan itu gak terkalahkan. Karena Yahya tidak terkalahkan oleh hawa nafsu. Nah kalau orang terkalahkan dengan hawa nafsu berarti namanya tidak tuan tapi budak. Jadi kayak kudune pemeran Susana yang film Budak Setan. Nyatane ku yo kalah mbek napa? Setan. Kulo sering ndelok film Budak Setan. Kowe wiling-wilingan, nah kelakuane kowe cara ketok yo ngene iku. Sofyan As-Sauri dadi wali ruang samu terus sering wiridan mboten biasa dene. Sofyan As-Sauri senengane ngaji kados kula, senengane ngaji. Dene dadi wali ku gara-gara nak zuhur kan misalnya jam 12. Dene setengah 12 nang kono. Misalnya asar jam 3 ya dene jam 3 kurang 5 menit nang kono. Dia 40 tahun belum pernah datang ke masjid sebelum adzan, pasti sebelum adzan. Ditakoi. Ya dene mepet ae pas ana dene wong alim. Wong alim wis fasis ngono kula ora kuat wiridan suwi-suwi wis mesti tak jamin. Ditakoi, kenapa Anda begitu? Aku iku isin mbek pangeran. La aku nukal abdis koyo budak sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho kira nemen elek, kuwi budak sing buyute elek. Misale aku dadi cadaleme Mbah Mun, terus ngerti nak jam 8 misale yayu yo gekno kopi misale. Terus rono tetep ae ngenteni diceluk, ha gekno kopi lagi. Nah ora ya ora. Iku celek ta capek. Gak jawab kan? Celek. Wes ngerti nak yang ngono pangeran manggil hayya ala sholat, tetep ae ngenteni diceluk. Lah ya jare Sufyan As-Sauri itu aku iku mau dadi budak saya. Moro wae kok ngenteni. Diceluk. Nah budak sing apik setempe ngono, paham. Iku iso dadi wali. Kira tau kok mikir ngono. Mergo ora wali. Dadi wong ora wali kok dalah mikir ngono. Esok ya mulai yo. Wani. Tapi tak jamin tetep ra wali, mergo gak inisiatif dhewe. Dadi kok iso tiru-tiru apa? Iku cara wali kopi paste, iku ya ora abot dadi wali ya. Wali kawin. Kan kebaikannya itu tidak dengan idenya apa? Tidak dari idenya sendiri. Tapi lumayan lah, mantas sababi komen bawa minum. Senare sewali ya sebe koyo. Gaya-gayaan lah, lumayan. Jadi Sufyan As-Sauri itu memahami perintah Allah sampai gitu. Makanya tidak ada orang salim Sufyan As-Sauri. Sampai semua ulama sepakat punya mazhab itu ada 5. Menambahkan Sufyan As-Sauri masyhur di kitab-kitab. Cuma karena dia tidak punya murid-murid yang membukukan mazhabnya sehingga menggaris apa hilang. Tapi populer dia agak bisa tertutupi oleh Imam Syafi'i, Imam Malik. Sama ngaji Ihya, ngaji kitab apa saja sering ada kata sekolah Sufyan apa? As-Sauri. Dia juga gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Malik. Dengan Imam Malik aja senior Sufyan As-Sauri. Masyhur Imam Syafi'i sampai salim itu ya termasuk barokahnya ngaji Sufyan As-Sauri. Tapi dia kebetulan nasibnya kurang baik. Kayak aku lah di murid kue-kue itu murid guru apa? Muridnya itu gak dokumentasi apa? Nah, gue dokumentasi kan mergo ngerekam yakin lalinan terus ngerekam apa? Jadi dokumen nemen niatmu iku mergo yakin lalinan. Karena dhisik ora murid ku salim, dadi ngerekam iku dienggo taduwe napa?
Imam Syafi'i kan di murid papat. Kowe udah di Imam Syafi'i nang ora Syafi'i. Ya jenenge Muzani, sing kau jadel nek itu kau Muzani Robi, nggih, terus Muzani Robi Buaiti. Terus wonten murid sing zaman riyen Ahmad bin Hambal, tapi ini boten terhitung. Karena akhirnya Ahmad bin Hambal itu mustakil punya mazhab apa? Disebut mazhab apa? Hambali. Itu kalau Imam Syafi'i ngaji itu ditulis sama Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Robi. Jika kalau ulama setelah itu mengutip mazhab Syafi'i itu redaksinya qala fil Buaiti. Buaiti itu nama orang. Tapi kalau mengutip mazhab Syafi'i itu qala fil Buaiti karena Imam Syafi'i ngendikan yang mendokumen Buaiti. Sehingga disebut qala fil Buaiti. Dan Imam Syafi'i nak ngendikan yo aneh. Wong alim yo ana aneh. Jadi kadang sesuatu yang serius itu ngendikan itu la ba'sa bihi la arabi ba'sa mbah aku ora ora ya ora apa-apa muridnya terdebat maksudnya ora apa-apa itu piye cara kowe nak ngomong kan gak debat kan gak paham dadi ra debat dadi ra paham ya barokah mari ora debat jadi misalnya Mas Syafi'i ditakoki jadi kayak misalnya dadi Imam Muzani tak takoki Imam Syafi'i ngendikan ngene iki kisah nyata sing darani najis kuwi misalnya taek kan najis ya, uyah najis. Kemudian misalnya ono apem tak jajan kena uyah, itu najis berapa? Mutan najis, itu yakin? Yakin? Nah itu definisi apa hukumnya pangeran? Nah itu terus muridnya bingung, apa sih muni? Definisi bang, kita uri, buatan hukumnya pangeran. Ternyata Imam Syafi'i bener orang bener gue itu sing hukumnya pangeran ora definisi. Pangeran kok definisi no. Tapi antara orang alim dengan sandi seperti itu paham. Nah, gue kan gak paham. Mergo yo orang alim. Dadi wong orang alim wis ra iso darep-arep paham ya. Maksudnya ngeten, rungokno, awas. Engko bari iki insyaallah lumayan. Ya rungokno ya, Mas. Misalnya kowe duwe kertas kena uyah Mustafa, Mas Mustafa khusuk lah, najis gak? Najis. Oh mutanajis, mutanajis artinya iso disuceni. Sepakat ya? Iku hukum definisi fikih apa hukumnya pangeran? Definisi fikih ya, berarti kira rapati wali. Cara Imam Syafi'i gak, cung. Iku hukumnya pangeran. Ya muridnya semua definisi, tapi kan itu bisa digeneralisasikan, bisa dimasifkan. Angger barang suci kena najis jenenge mutanajis. Mestinya itu kan jadi kaidah. Jadi apa? Imam Syafi'i gojlok, ora ngono, dong kowe ora tau mikir, ora ngono. Berarti kowe yo najis. Kaget murid. Kok saged? Manungsa kok Mustofa lho. Apa aja? Mani kan? Mani ku liwati dalane uyah to. Ayo coba. Lewat. Berarti mani ku najis ta suci? Iya, ya terus mulai. Lah nek pancen definisi itu masif, mani yo najis. Barang mutan najis ra iso to wong maek campur. Berarti Mustafa itu kombinasi mani dan baul. Uyah. Apa itu? Nah, padahal mani hukumnya suci. Oh, nak ngono suci ben najis hukumnya pangeran. Cuma ana definisi umum angger kena najis yo melok najis. Kecuali sing cara pangeran gak najis. Contohnya kaya mani, kaya ndok pitik. Misale Pak Hudi ana ndok pitik dicekel. Wajib ijek gak nabe sholat, ya ora wajib ijek. Padahal wis jelas mesti ndoke pitik keluar kok dubur. Berarti ngliwati dalane telek. Ora tau ngaji fikih kok. Jadi kula niku iso ngaji ngeten iki baru kae sinau fikih. Kula niku sinau fikih mulai kitab. Nganti sakniki kula jek mulang salam taufik. Kula khatam takrir wis lali jumlah. Jadi kalau bisa ujian sulam taufik, rencana kalau pasaran kalau mau ujian sulam sapina, pokoknya kalau ngaji fikih terus nanti. Mereka bahaya kan, nek serana ngaji fikih bahaya. Kemudian pengajian kok tambah bahaya, mau uang teko pengajian swarga, delok wajah kiai. Swarga. Ya misalnya wajah kiai raro suci, raro halal, raro haram. Sampai piye? Bro, itu tetap roh halal apa? Lah saiki berarti najis sampai suci hukumnya pangeran apa ana definisine? Hukumnya pangeran. Terus kowe ape ngasalno piye dari Imam Syafi'i? Muridnya yo barang sing bali lho, jan murid dhisik wis do ngalim Imam Syafi'i misale ilmune 9, muridnya ilmune 7.
Ora kaya kowe aku ni ora dhisik ku mau kacek sithik ngono ae. Mulane kadang-kadang gurune mati terus muridnya memproklamirkan diri di madzhab dhewe mergo kacek sak jengkal. Apa? Kalau sampean kan gak iso ngadeg ke madzhab dhewe. Gus Bak dhisik maca jalan, Gus Bak kapundhut tak maca tafsir Bedawi. Jajal ae nak wani. Narang pe diguyu tikus. Terus kowe ngorek tafsir apa? Bedawi. Wah, marem ya jane. Nak wani ya. Wani sing ngaji loro iku mbok bayari lah, gak gelem bayari ra gelem. Ngono. Imam Syafi'i saking alim, ono sing murid sing bantah. Laukanal maniyu fi nafsihi dhairon. Kalau hafal takbir niku, karena memang saya hafalkan. Itu ada di kitab Om. Laukanal maniyu fi nafsihi dhairon, lakana fi makhrajihi ma yunajjizu. Muridnya yo pinter, ono sing bantah. Kalau betul mani itu menurut Allah adalah suci, lakana fi makhrajihi ma yunajjizu. Tapi proses keluarnya kan ada sesuatu yang menajiskan mani itu, yaitu harus lewat makhrajul baul. Lewat dalane apa? Ya suwi lho, Bos. Misalnya zakar pirang senti? Umumnya pirang senti, Bos. Kayak biasa ngukuri bro. Lho gak iki wis inamu hala stasi minal haq, barang hak ora usah pira-pira umum. Kuwi berarti liwate ya suwi to. Wis barang cair liwat. Lho lah ya misale ana apem kena Uya Mustofa sret sekian 00, sekian detik wae langsung mutanat. Iku liwate suwi lho. Mani liwat makhrajul baul pirang detik. Iku pirang detik lho kan gak ngukur lho. Dia itu gayanya sok khusyuk. Biro sih, kan agak mentolong. Biro sih, biro senti. Lah iku kan uyah ku cair, lewat dalane uyah, apa mani iku kan cair. Lewat dalan kira-kira. Dalan uyah ono sisa-sisa uyah. Sebab suci ini kan pucuke tok. Kira-kira najis to? Najis. Tapi ulama ijma nak mani iku suci. Lah ya terus dibantah murid, laukanal maniyu tahiran lakana fi makhrajihi atau fi majruhu ma yunajjis. Kalau betul mani itu suci, tapi proses keluarnya tetap melewati barang najis. Wah, Imam Syafi'i ngamuk. Bantah muridnya ngamuk deh. Ya tapi ya seneng, orang muridnya alim ya seneng, tapi ya ngamuk. Ulama model di sini ngamuk terus, seneng gitu terus. Tapi ngamuk sih menang kalah ngamuk. Tapi ya seneng orang muridnya pinter timbang ra iso bantah ngene iki. Perkara tok. Mau samina watokna perkara paham. Imam Syafi'i terus duka masyhur. Ya justru iku nunjukna kudrahe pangeran. Allah iku kudroh ngelola barang suci sangka barang najis. Terus Imam Syafi'i maca ayat itu. Wa innalakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi min baini farthi wa damil labanan khalisan sa'iqal lisyari. Saiki ana susune sapi, ana susune unta. Iku ayo dikelola pangeran kok kotoran ambek kok darah. Wong nganti dadi susu ya lewat proses. Ana sing ambek didadekno pangeran susu ya lewat proses najis, ana sing tetep najis rupane uyah. Ya keben pancen pangeran kuwasa ki ora usah kecangkeman. Murid ndek artinya kan nyata coba sapi ku ngelola apa coba? Ana sing tetep uyah, tetep tarik, tapi ana sing dadi susu. Ora susune sapi kok hukumi najis karena pernah bersentuhan dengan barang-barang najis. Kowe kok ora muni ngono. Iku kok ana kuwasa. Lah iku sing dadi madzhab ahli sunnah apa? Wal jamaah. Mulane ora usah nganggep Indonesia kuto negara kafir ora usah ngono. Kunane kuno barang apik iku liwat gesekan barang sing rapati bener. Senine urip ya sing ngene iku. Mimbeni farsiu wadah. Kowe kancanan wong fasik malah dadekno atimu apik. Kok syukur kok kowe rapati fasik. Kowe kancanan wong alim kadang mari hasud. Wong kok enake ngono dicucuki dihormati ya ora mesti donya ku kabeh ora. Kadang kowe kancanan wong fasik syukur mergo kowe luwih saleh dibanding. Bareng kowe kancanan wali dicucuki wong akeh untuk salam templek kowe malah hasud. Donya ku ora mesti kabeh. Mereka butuh pengelolaan pikiran. Mulai seperti aku kolibal kulub sabit kolbi ala dini.
Kalau di konco sing sok suci, nak rawang ayu ku merem-merem, rawang elek gak. Tanya be aku kowe malah dosa ku kiai latihan yo ngene iku. Maksudnya piye, Gus? Lah mangsamu delok wong elek terus ra dosa, mergo jare nak elek uga nafsu. Nak ayu nafsu dadi dekne merem nak rawang ayu tok, nak rawang elek ora tanya. Saiki wong elek iki cara roh kalimatem. Mbak aku delok kowe ra apa-apa, kowe ra nafsu iku gelo ta ora kira. Gelo lah gelakno wong dosa ta ora. Dosa dadi kowe ra delok wong ayu dosane sawar, nak delok wong elek dosane ngenyek. Dadi padha wae wis bakat dosa, paham ya? Kulo ki nate di kanca kiai ini kisah nyata. Di kanca kiai ora gelem kancanan Gus, ora gelem kancanan kiai gede. Ini tanglet kulo, Gus jenengan biasa kancanan Gus-gus gede. Kulo kan ya akrab ya Gus-gus gede. Meskipun mbek rakyat-rakyat ngene ya tambah akrab. Padha akrabe lah kulo niku. Tak anggap kabeh kawulane pangeran. Lah kowe tak kok apa yo ngandani tak apa. Nak tak kok ora tak jawab. Wong kowe tuwa aku cangkeman. Nah yo ngandani tak kandani. Ndek nang kersuan aku yo mek candalem ya. Candalem wis wireng dudu wis pokoke. Tukang gawano tase kadang ya nak sowan itu tukang gawano gawanane nak sowan aku. Dia ini gue, pokoknya wong cilik terus benati kulo halus. Halus sapa ke kancanan wong cilik mergo kena mbok kongkoni, nak kancanan Gus gede kan rawani ngongkon. Jangan-jangan kowe oportunis. Astagfirullah wis kliwat ta. Jadi kita ini tetap dosa. Misalnya aku kancanan Mustafa terus jangan-jangan karena saya punya motivasi Mustafa kena tak kongkon. Nah, aku kancanan Gus Zofur, Gus Kamil ora kena tak kongkon. Nah, nak ngono perhitungannya kan aku Fir'aun baru. Misalnya aku mau kancanan Pak Hudi kan tuh ora kena dikongkon. Akhirnya milih kancanan Mustafa wae kena dikongkon. Wong ora usah ngono, kancanan sak ndure ya wani, kancanan sak ngisor ya wani. Karena tadi jebule kancanan wong cilik terus niate memperbudak. Iku ya dosa. Memperbudak ya dosa, hasud ya dosa. Mulane nglolati ku ora gampang. Mulane kula sanad takdir mah. Aku ora tau nyeleksi wong. Buan kok. Nek dikirimno pangeran kenal jenenge kenal ora ya wis terus aku. Makom kula wis ngoten pun muradan wala takut. Jadi ki penting jenenge ngaji mergo dunya ku ora mesti. Kadang ke kancanan yang saya menteri ku wong top utawa pejabat, dadekne kowe hasil. Kancanan wong sing lumpuh dadekne kowe kepengin ngamal. Jadi ke kancanan wong lumpuh malah kepengin ngamal, kancanan menteri kowe toma. Apa endi? Apa kancanan wong lumpuh? Mergo kowe duwe inspirasi ngamal, sementara ke kancanan bupati malah kepingine tomah entuk. Saiki mental tomah ambek mental ngamal apa iki? Ngamal. Tapi nek kowe kancanan wong lumpuh terus mau kancanan bupati sesuai hasud. Hasud ku yo elek sampe takdir wae. Aja buka bersama ya melo. Kan mangan warak mulai. Tapi ora usah tomah. Ngomar mulai kok ngene tok. Ya iku yo to, Mak. Nek kesimpulan, lho buka bersama tok. Nganti takok-takokan iki liyane. Lah, kok ngene tok, lha piye? Kelakuan kok dong ngono. Akeh sing kelakuane ngono ngene. Akeh to. Kok ada sing muni kowe lho. Saya juga bukan di sepura pengeran. Tapi yang jelas, kalau setuju Imam Syafi'i pengeran rasa mbok warai. Karena tadi ngelola hati ku gak kan. Lho masyhur kowe kancanan nang fase kadang tersentuh bina masyarakat sing fase. Kancanan nang saleh malah kowe kepengin hasud dreng. Masyhur kula gak ada cerita banyak lah tentang itu. Suatu saat ya Hamid Pasuruan itu kan terkenal wali lah. Tentu yang tamu banyak. Sing aturi ya banyak. Suatu saat ada kiai yang hasud. Kok enak dia terkenal wali, nyalami tembel akeh yang memberi banyak. Sanad saya mutasil karena saya diceritani bapak saya dan bapak saya itu dekat sekali dengan Muhammad. Karena memang beliau masih misanan sama bapak saya. Misanan cerita sama bapak saya. Saya aja menangi tapi saya ada paham, menangi tapi saya ada paham. Jadi sama bapak saya itu akrab sekali. Terus orang kiai yang hasud tadi datang ke beliau, mungkin karena beliau muka syafah tahu kiai ini hasud. Enak ya iya, jadi wali gue enak, duit akeh. Jadi Muhammad cuma ada 3 ton. Duit akeh mobilnya Mercy. Muhammad pas itu mobilnya ya Mercy. Toman itu. Jadi ini dibully ngono, ngomong hasut, dan ini tenang ya. Terus kan gue banyu sak gelas penuh. Moga melampar-lampar bekulo, tapi syaratnya gelas ini jangan betor oleh kocak. Jadi numpak Mercy gue gelas beker oleh kocak. Itu hati banget, tidak mumpung pengalunan. Bareng-bareng apa? Penak numpak Mercy wong. Mboten penak mergi cukup.
Terjadi Pak Hamid, podo, aku pang para pangeran, itu jogo paraku pangeran, orang jogo duwe, masamu penak tapi. Artinya orang yang sudah dekat Allah itu kan masyhur billah, sibuk dengan kayak aku ini kan jari wong akeh kan di pengaruh akeh, jari ini. Tapi aku salah kroso. Sibuk mutolaah, sibuk muasalah mbek pangeran, sibuk kangen Rasulullah. Aku mosok tau eling kowe blas yakin. Ya mau dongakno umum muga-muga sing tau ngaji kula sepuro dosane. Wis ngono tok. Tapi kon eling ra ini Mustofa ya ora mungkin. Kabeh wali wong para pangeran ilinge ya Allah. Cuma bareng ning Allah elinge ternyata gawe Mustofa terus eling neh. Tapi elinge Allah sih. Terus nyifati Allah gawe makhluk iya lah gawe Mustofa bareng terus eling neh. Paham maksud? Nah ini penting saya utarakan, jadi saya ulang lagi ya. Bener Imam Syafi'i, jadi hukumnya pangeran itu raiso digeneralkan secara masif. Wong saiki kabeh dianalogi, kabeh dikias. Ada hukum yang nggak bisa masuk kias karena itu kersane pangeran. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Baqir. Masih cucunya Kanjeng Nabi berapa itu? Ja'far Shadiq bin Muhammad Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu ke-6. Masyhur di sini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival beda jago bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq itu awal akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan, jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwalus sahabah, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau juga orang alim fikih. Ataro an-nadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 takunu syahadah fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatul mukmin itu tinggi qatul mukmin, saksi qatul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Mane dora mateni gede tenan dosane. Pemene mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Pemene sing jenggoter sing khusuk tambah gede. Pokoke sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan.
Nah, ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i. Sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tentu saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya, kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah itu. Ya sakit tuh, misalnya Pak Hudi Pak Mustafa dagangan telur ayam, Akbar buji. Wape mangan ijik berkobarnya kalau apa? Ndok tuh lewat dubur. Paham? Lu repot kabeh no. Nah, tapi ternyata mulai terus masuk lagi itu siapa yang dimungkin contohnya itu Bakorut biasa. Dulu itu kalau giling apa itu beras, apa itu giling beras itu gabah ya. Dulu itu kan nggak ada selek, tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Jika kalau orang giling apa gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sekarang kuno-kuno giling tebu, giling gabah nggak berapa? Sapi utawi apa lah konto dimuter, no? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo ngising ambek umbrang-umbrang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Burkini niku ulama tok ngamuk dene. Aku takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Iki mboten takok. Orang ulama-ulama sing bar giling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora dicuci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohnya cingkrang itu dadi aliran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya tletong, bekasnya najis, ono misalnya kalau pecahan-pecahan najis ini kadang kan ya nyiprat-nyiprat teng putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab jenis apa? Gailun. Siapa yang kaji Nabi enteng? Yutoh yuruhu mabadah. Ya sanggap aja kok suci. Jadi yang berbar kena najis, kok liwat neh ya suci. Kok kena najis neh liwat neh suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin sarung kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ae masjid iki sing ora ping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis, ngaso cingkrang lah. Muga wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah iku tok sarung tok apa nganti tok klambi ngisor. Kira-kira. Kira perlu nganti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak mlaku cepat iku kira-kira sing bekas rusoe tok klambi apa tok sarung tok. Tok klambi. Lah kira-kira ratan iku suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan ora kok ilmu. Nah ini alhamdulillah dablek ono bener. Pas ya, dablek pas ya, jadi dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidi-sidi apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutoh diruhu mabada, apa? Yutoh diruhu mabada. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya karena tadi
Mutahhir itu ada dua. Hanya kalau jarak tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang saya kerso ngendikan. Saya ulama kabeh ku melok tasawuf ambek thariqah. Wis pokoke sing ngaji swarga. Pokoke senengane ngono-ngono iku. Iku jenenge ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nah, melok fikih kon, melok partai fikih. Karuan hadis mayoritillah bi khairan faqihu fiddin. Wong nek dikersana Allah apik mesti ngerti kok. Jelas kok hadis mayoritillah bi khairan faqihu. Firman tenan. Ini contoh kias. Mutahhir sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi kekuatan mensucikan, yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'dahu, yutahhiruhu ma ba'dahu. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasane apa nek hadis-hadis? Mansu jika. Jadi kena nak wudu ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disolder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku yo haram doror dan bahaya. Ndak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu. Ojo maksudnya. Ngawur terus gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, ta wong narukan, wong diwela. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tekone ta ora? Jawab aja. Enggak kan? Wong gono ayo jawab ayo. Ayo sing jujur, bocah ngaji ora jujur. Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresiki? Disangke ya. Pengacara oke. Ya, rapat itu dipengen. Tapi dia ngaji ya rodok wedi. Tapi ya rodok ngono. Nah, itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu Mas Pak, kalau bangun masjid itu sampai kalau di MUIN itu kan bangun masjid kalau pakai apa? Batu bata. Itu kan enggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa? Najis. Itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah. Karena batu bata itu mengalami proses taskhin apa? Taskhin dibakar dengan api. Sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi aja gue wudu loh ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh apa? Wudu. Gue nak ngomong kangelan tayamum, kangelan banyu terus. Wudune kok. Ojo orang ngono maksudnya. Ini pentingnya madhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai bata, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyepuan apa? Api pembakaran api. Itu dalam Abu Hanifah otomatis jadi apa? Suci. Ini pentingnya madzhabul arba. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang lah. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nek ora ditakdir wong saleh ra iso ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kok sampean aku boto tenang kok. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul wae. Aja abdul hawa, aja abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Sampai berbayat apa araita manit takhudha
ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan ndak, kita ikuti, napa? Kita napa? Ikuti. Wal maqala al-khamisa wal isyrun iku analiyan karamahu wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asyhur. La yazalu raging sebisir apa dinu agama wa dunya lan dunya qaimaini berdiri karo. Maksudnya normal karo ini zahira ini terus menang karo. Ma damat selagi ne ana apa arba'atu asyhur apa pira-pira perkara. Pama mengotimai masdariyah durfiyatun yang jadi dorob. Dama tidak tamun tamu mana bagian. Tetamu rasa khobar. Siji madamal afniya alayab kholu nabi mahuwilu. Selagi ini ono sopo alatnya biro-birong suke alayab kholu nara medit sopo afniya bimahuwilu. Lan barang yang diparingi sopo afniya. Dunia wije ape selagi ini suke ora medit. Elayam nauna tegese ora nolak sopo afniya min ito isa ini sange kei wong sing jaluk mimma atau muwa sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa agniya al wajibah ing barang wajib alih ing atas agniya. Iki belum zakat. Wa madama lan selagine jek ana sapa ulama iku yak malu nami. Selagine ulama yang nglakoni sing dikerteni nal amri wa nahi. Ulama e jek waras. Dadi sing sugih ora medhit, ulama e jek waras. Jek nglakoni ilmune jek waras. Terus wa madama lan selagine jek sapa al juala pira-pira sing bodho la istabiruna ora sombong sapa juala amalam yak lamu sangi barang sing ora roh. Gelem ngaji. Dadi iki bener. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah ora partai politik kok, tapi tebar pesona nebari sapa. Kalau iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniuna lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sanging belajar perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa wong akeh. Terus siji wae sing sugih ora medhit, ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama lagi sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora adol sapa fuqara akhirat taum akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawaiane merbot masjid, mulang ikrok qiraat. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek ini jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu akeh sing ra lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amplop. Kok do pinter do ngerti. Ngerti ku kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan iku loro, nek ora nglakoni yo penelitian, muga-muga penelitian. Tapi kata ora. Ya jadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di duwe, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf iku fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fikir, napa? Nah kowe kan fikir asli, dadi wali cepet mergo ora salah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya? Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai bae begitu. Zaman londo wis fikir, ya anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Lah dhisik bae sawah sak hektar, anake 5 dadi per 5 kan? Anake 5 di anak 5-an bagi selawe, takobala wa minamkum takobala. Wa madamalan selagi dicek soal fuqara biro-biro fikir wilayah diuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Maksudnya mau dimintuk dunya akhirate dit. Lha masjid itu gon khusuk wae eling pangeran. Akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo untuk duit bangun masjid. Lah misale masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jek wedi dina hisab dina akhir. Timbang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing nah, ayo malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangani oleh siapa menelingi iku Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Rasa mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nek dikai ditampa. Wae adate ulama riyen ngoten nek dikai ditampa ora usah napa.
Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Aku kan mau cerita ada ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku ya wis. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantah yo. Murid ada beling ini. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim, dadi kowe enak bantah-bantahan niku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok, "Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran, la kana fi majrahu ma yunajjisu." Seru dadi apa? Padha alime. Imam Syafi'i ora apa-apa, iku nunjukno kudrohe pangeran, mergo pangeran dawuh dari farsi wa dalil labanan kholisan saigol di syarifin. Dadi kowe enak debat ora kok iso kowe ini. Kalau bolak-balik nggak dari panitia masjid, terus api-api, timbang buat dol, gue pilihan-pilihan ini, di mana Vietnam? Lah nak ngono piye, Gus? Zaman akhir ngono piye? Lah kira ini jadi takut dijawab balik lo, bocah kok. Ada orang tak kok, ini malah mangkel aku aneh-aneh. Piye tapi bang tuh yo, serabakat ulama, no? Serabakat ulama piye? Di dunia akhirat itu radong bener. Roy penampilan, roy, syukur. Nak cara ulama ora masjid kok ana wong sujud nangis iku sebar. Nak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa kok kaca kristal. Nak ulama ora ngono nangis, ngono termasuk alamat kiamat, nak masjid dibangun nak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awani padahal hadis esuk. Yo alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo dirawan ngomong kan. Padahal do krungu gak hadis iki. Sing ngaji iki krungu to. Jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok ten urip ora. Pomene sing ora. Tapi sebuah zaman akhir ben. Kowe kula ngerti, mulane kula mboten ate pengurus tambah. Masjid sing apik-apik teng daerah kula pengurusnya do ngaji kula. Tapi ning bab iku ora ono kula. Ya dia ini jujur, pokoknya kalau ibu, wong alim tak anut jenengan, kecuali fatwa ke ibu. Aku yang mendingin, aku ngerti tak berapa kalah, orang kata ulama. Isproye pengadil zaman ibu Taimiyah mun kangelan ngadil. Zaman sekarang kita sinten subhanallah. Hujjatu halal alami ini mun bingung ngadil. Padahal kitab nu termasuk kitab Hindu. Sa'alimnya Sayyid Zainal sing aran sebut Surat Sayyid Ali bin Muhammad mawon termasuk mengagumi kitab itu. Itu beliau ngendikan ngene. Wong bangun masjid ku apik, senajan to dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dicet ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja, kowe rido nak apik masjid apik gor. Misalnya masjid apik lapangan tenis, terus apik lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetap kita senang masjid tuwe. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, wale dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali wis do nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Lan kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dindes ngomong ngono. Tapi kadang ono santri ku sing tersiksa. Kula kok tersiksa kuwi pengurus takmir masyarakat kepinginnya ternyata kok eling ngaji jenengan aneh-aneh rasa eling ngaji ku wong. Ning bab iku kayak gak apa-apa kan. Aku ya serana nak potong amrah. Terus ati jerok-jerok nangis pokoke kita ngomong ngono ae. Wa madamalan lagi nih cek soal fuqara pro-pro fakir wilayah diuna ora adil sapa fuqara akhirat tahu bidun ya madamus lagi nih ora ono sapa wong akeh fuqara iku layak turku ora ninggal sapa fuqara adina ing agama di ahli dunia mudmin to dunia. Jadi cagake agama mek dunia papat. Wong sugih lumo, ulama mulang, wong bodho belajar, wong-wong sing melarat ora adol.